Sing lagi pantangnya kedik je bu. Masyarakat Juntinyua, mamaku desa Juntinyua, mimi kue kedik Mahaji Neni ngungkapaken rasa sedih beli bisa dibebodo arane nempel ning ati sing paling jero. Nok Liana sing duwe Hongkong Ya, Bundai Dede Wahid sing duwe ketoprak Super Jaya Laksana, Super Leko. Najan demen kudu bisa pasangkan cinta karena uang sing kegenggam wis gawe ati jereng wis kejam tega ninggalaken. bapakku Karpon sareng ibuku Nok Irma aja, Nok Irma, Nok Irma, Nok Irma, Aresta, Arseta, Nok Irma bae, Nok Irma, Nok Irma, Nok Irma, Nok Irma, Nok Irma, Mas bosku sen Nok Irma, Nok Irma, matur nuwun cantik. Uang sing tek sayang-sayang wis ngayangi wong liyan. Kita sing ngambung fotone sing duwe Sri Bunga sayang, sing duwe Sri Bunga wong sejen sing diambung pipine sing duwe Sri Bunga, sing duwe Sri Bunga, sing duwe Sri Bunga. Pemuda balong, pemuda balong, pemuda balong, pemuda balong, pemuda balong, pemuda balong, pemuda balong. Uang sing tek sayang-sayang wis nyayangi wong liyan. Janjine pengen kawinan sing duwe Sri Bunga sayang. Pemuda balong, pemuda balong, pemuda balong sing paling sayang. Pemuda balong sing duwe Sri Bunga, pemuda balong. Najan demen kudu bisa lepasaken cinta karena uang sing tegeng